Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya, Dukawan Channel. Jadi hari ini ceritanya aku arek ning ndi jajal BDN bro, arek ning ndi. Bos, iki aku nek main SKC bro, nek main ketua SKC. Iki lho apik lho matane kayak gedang. Dulan ya. Bro. Kenene putih, kenene ireng. Apik. Pelek gedang ya. Bos. Delik terus ada sih. Kita ngat malah nguinceng lu lo. Duk. Angap lu. Duk. Angap pak. Ini bos, jadi ini ceritanya aku arek. Aku dijak Pak No bro, dijak Pak No ngemai jagung. Jagung SKC. Berku ini terus ngintina lo. Berku ini ngintina ya. Ngintina dia. Amek ngintina ya. Nino jadi. Nino. Nudeng ono bos iki critane. Tapi mau apa garing Mbak Rin? Gak tahu. Gelap. Oh, sedhuwe ra tau lho, sedhuwe ra tau delok e. Gelap aku iki jago garing e terus lan ngelu dhewe kere gak anu kae. Terus bareng aku iki ngono. Sing ngerti mek yo gak roh. Iya. Jadi mak yo gak ro, jadi mak itu no. Pikirnya sing mak hodeng, biasane kan ngomong engke to, tak apa iki? Tak bareng ngono. Biasane yo ono iki koyo tapi berbenah ya. Yo, dek iki ono buka bumi kok ganti acara. Tak kok ilang kok makan sekarang duduk. Sing jadi mak yo gak ro, bro. Gak ro nak akar kemak ini dijak nodeng. Iki pita apa ki? Oh, anak merak, bos. Enak anak merak. Pita anak merak, bro. Oh, bro, ceritaan ki ngenten Pak Nombo wonge. Wong jare jek masak, masak apa gak roh. Wong lanang jan apa-apa iso pinter nodeng kuwi. Heeh ya. Jan gumun aku. Masak oke, apa-apa oke. Ini bos, di ceritan bos. Lu bro, lu tunggu yang ini Pak Noto kong lu tak role action aku no tak teko ane bos. Kita is gremeng-gremeng nodeng, nodeng teko bro. Di nodeng, nodeng di. Parang, lagi lu. Iya. Piye to? Ki awak dhe piye acarane ki? Acarane glut. Lebi lo, sirep Pak Dik lo. Wis lho. Gelut ning nggon jagungan ana. Gelut ya wis lho dicak gelut ya terus e. Ya mosok aku kon duwe wit terus nang anu. Duh duh. Ken biyen kok rasa kok duwe ae. Piye piye jare. Yo bro. Asli iki sing fokus iki ngepak iki node gitu. Wis ora iki kok nyaut juga. Asli ini. Gun bari nuti ora akeh lah ya. Wong gak percaya mbarin gak tau roh ngene tandurane sale. Yo sak piro? Yo enek 20 ngono to. Oh kurang murah. Kayak biyen kurang. Iya, etan maunan. Kurang jan terus kurang. Nggak masak apa tempat nawe nggak? Kopi muda loh, mana? Kiriman soto babat ke California. Belum. Soto babat nih lah. Pak nawe. Aslinya kini gak Pak nawe lah aslinya itu tau. Ya nomor yang satu kan nyaut. Siapa? Makan itu loh dari sore jam. Harus kak. Tapi terah pam gedul. Kayak dia pang diwana yang keluar karena bergerak dong kalau saya kerasi pang jenmen apa-apa iso itu ya Pak No masak ya iso ini kasih ini merah Mbak Icep Om Jung ini juga aku ini ngetok apa-apa gak tau gak kabung
Eh nek gak tangkep mesek iku tak gobong aku tak. Lali. Lali nang kok. Masuk lalilan Pak No? Lali kan itu wae. Tanggung sumpun bisa nah aku kuat berarti yang ngku ya to. Ya bilo. Ketok e. Tekan tuwe murah kok. Yo kamu. Kantane ora. Tekan tuwe murah dere. Dana, aku wis kok. Eh? Lagi entar apa? Apa nek nonda yo? Oh, entar banyu. Ya wis lho. Dia dere. Dadi ombe lho. Kepoi. Lu kopi pra. Lu nyot di dhewe Pak Ontar. Heeh, digono. Pak Ontar di dhewe. Ah, iki lur sudah sampai lokasi teman-teman. Lu bro, sekalian bareng ngambil yo. Terima kasih. Ya, aku renek. Aku renek, andekno nodeng lho kok bingung nek golek wong. Wis golek wong sik. Nodeng jan juplek lho bro, jagonge bro. Jagonge jan renek, jagung wis. Nek enak ngene lho muni oleh mumbruk jan gumun aku. Bos jagonge bos. Barangi tak sok pengen. Ya guys panen iki wis bae. Padhe mae ya, bro. Ya ndek bendungan bro iki. Ngono. Jagung jan iki tok ae bae. Wis sing kok gak pukul ya. Iku asine. Ini lah ndek nono. Yo. Dan ngomong iki sing biyen nak rezeki karo Pak Di karo tibut barang karo cah. Ya kan nodeng yuk ya no bro jan gue nyawa i nodeng baiknya apa he baik bro gak nop ya. Bagrannya apa? Jadi jagung rarun arti PI bro. Nah, wis sepat futsal loh i, bunggu. Pandulan, borang kago. Sepatonan loh. Kenapa bos gini ceritane? Kena tak ulun entah, kalau singgeng lumpok no. Dan gumun aku. Bro. Ngomek jagung, jagung nuteng kono, Bos. Jagunge, jagung nuteng. Kok nuteng kok? Heh? Rente tantok ngono. Ya nek nuteng, nek iki kan resik opo sing tak babati ka. Wis jadi sang. Lah dok ora kan mbok kandut opo piye to? Gek ngumpulno. Wingko yo dadi sak, terus ngetik sentak dandokno ngono. Bos. Bos. Jeplok i, sing arep jok e. Gila no deng, oh no deng, senenana. Pak no. Dan ini bos, ngalas bos. Gak kayak urip ini ngalas, kayak mbok urip ini kok putus dia bongko. Bongko, gak betah. Iki, yo. Lah jagung renek, Pak. Jagung renek bingung nak gue nawong den plat kono. Ajal ana sak. Pokone kaya ajal. Kok gua sak 20. Oh, tak tengok. Mbok delok ke pinggir iki lho. Isar lah delok, isar lah. Aduh. Gumun aku. Karepak no. Ya sing apik sing kuwi to. Ono. Sing iki gak dukulnya apa ono? Tenara nek udan kae ono kok. Masuk terus gak nek udan kae. Udan gak gedhe seminggu gak nek udan terus. Dia arep urip oleh udan pirang anu terus maring anu terus satmu. Iki banyak es ya.
Ngebos, ke bos kenae bos untuk absen gue hari ini aku tak ndang. Ndak pegene cuma. Bro, untuk absen gue hari ini terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunggu aku berikutnya. Terima kasih.